Tak duduhi wo, enek desa kok indahe ora umum. Sing ngerti desa kene tulis ning kolom komentar ya wo. Dadine esuk iki aku arep mlaku-mlaku wo. Sire aku iki arep goleki petapane sing Gunung Panggung iki lho wo, lah ning jebule ora ketemu. Tapi ning tengah perjalanan malah nemu panggonan sing sak wele wo iki wo. Dadine panggonan kene iki ora adoh nek wo karo Gunung Panggung wo. Sadurunge Gunung Panggung enek pertigaan mlebu, aku mlebu lurus terus wo. Ya tekane kene iki wo. Desa kene iki ditanduri kembang-kembang ini wo, kembang desa tenanan wo nek iki wo. Ora baen-baen wo nek iki wo. Muga-muga sing omahe cedhak kene iki ndelok video iki wo, gek nulis ning kolom komentar wo lokasine iki ning endi wo. Syukur-syukur ngejak ngopi nek wayah esuk, lah dah segere wo ning kene wo. Pacakane nek urip ning kene iki arek umur 50 tahun wae rumangsane wis 17 tahun wo. Masalahe jan ora nganggo tuwek nek urip ning kene iki. Pemandangane indah, alame isih asri. Pokoke jan menghabiskan masa tua dengan riang gembira tenan wo nek iki wo. Sing do duwe pacar ki do jakan rene wae wo, ki karo digombali sethithik. Dik, cintamu padaku ki kaya dene kembang kuwi. Arao nek mekar ketoke indah, ning tersembunyi uler sing gateli. Tak jamin nek ora kowe engko langsung diceblokke ning sawah kono kuwi wo. Ya wis ya wo, ngono wae ya wo. Pokoke ikuti terus perjalananku wo. Menawi enten salah ucap lepat kula, kula nyuwun ngapunten nggih wo. Pareng.